Wadi wiwit biyen tumeka saiki aku bekae kebak crita wayah wengi nganti gragat rita catatan sajroning ati datang luntur saya marah ati aku kowe dadi garwa amarga larang ning gubuk asmara Cik. Lewat aku kelingan kebekae biyen tak goleren ning cat kebak tulisan warna abang tanda isih sayang jenenge gebuk asmara biyen nate tak nggo andon tresno tanpa bental tanpa klasa bet abadi ketaman asmara kebakae nyimpen wadi wiwit biyen tumeka saiki kebakae kebak crita wayah bengi nganti gagat rina catatan sajroning ati datan luntur saya merati aku kowe dadi garwa bergeleran ning gubuk asmara salam pambuka katuran wonten gubuk asmara ngaturaken sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bu, diaturi salam kok mendel mawon lho. Kula ambali nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah, dak ngono, salam kok dibatin. Nggih, katimbalan malih wonten teng daleme Bapak Sarmono. Teng dusun Gambiran dalam rangka Walimatul Aurus ditengake malih nduk kagem temanten kekalih muga wae dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah cepet diberi momongan lan aja pegatan amin Allahumma amin. Wis kaya pengajian iki penontone ndi ya kok jelong-jelong ngene ana seneng kene ana seneng kono niki temantene nonton apa mboten Bu dalam turu lho kok turu ditanggapno ketoprak adu-adu kombloro kok ya turu lho lah Bapak Sarmono sing gak damel nggih turu padha wae ningali pundi piyayine pundi pundi to lambe katanganmu Bapak Sarmono
Bapak Sarmono badhe ngersakaken lagu napa, Pak? Aku iki nawani Bapak Sarmono sing jawab kok. Celebang-celebun ning nguri sapa to iku? Bapak Sarmono ngersakaken lagu napa, Pak? Dalem tali kotang. Waduh. Kok jalukane kok ali kotang aja. Nggih. Sinarengan Gilar Tribudaya pitalang saking Tempuran Blora ingkang disepuhi kalian Bapak Trimorharjo. Nggih sakmenika Pak Bu, ledek-ledeke ayu-ayu napa mboten? Kok asu-asu iki lho ya bocah ayu-ayune ngene lho. Ungu janda. Lah, ya kejandane. Nggih. Niki langsung ditampilkan artisnya. Sopo ya? Bareng Tantri Gorleto Gilar Tribudaya. Iki Gilar Tribudaya. Ayo Tri ngelipur kagem masyarakat Gambiran uga senggada damel Bapak Sarmono. Iki mau ana pamundutan. Mbak, Tali kotang nggih Pak. Ma, Lha iki senjaluk Pak Sarmono apa sejak wong akeh kok. Ya engko urunan. Piye Mbak aturi apa ora? Tak aturi requestan kok adek online ku Mbak Oke, sawerane ya online. Oh, itu tentu dong. Mlebune ning kowe ya. Oh, iya penak dong. iki. Kanggo Dek Silvi saka Rembang, Mbak. Ngersake lagu. Sunane Liwo. Satu tembang campur sari nggih. Sing nontone saka streaming, Mbak. Pripun, Mas? Nggih, ditenggo. Apa iki? Sabar. Puja ningsih sing nyanyi Ayah. Ya. Cahaya menyinari dunia toh. Gilar Tribudaya. Yang Euronesia. Bareng Gilar Tribudaya juga Yongki Production LST Audio. Yo! Dan pilih wong atiku nalikane sepisan ketemu wong bagus katresnanku goda ati rinten siang dalu kinarpan jiwa raga ngundang rasa sing kalbu Sing kalbu. nirguyai sekoro datan bisa luluke hatiku suenggot ku ngenteni liwunge atiku antuk jembi Ya mana-mana. dadi atinya wiji senadyan apot tak lakoni Senajan abot kudu dilakoni. Mbak, aja diselehno ya. Tak wangi junjung kok Apane? masalahe. Ora duwe Lha iku mau apa? beban awakku iki lho. Ngono. Kelemon. Utange, iku kok kowe sing diutang. Lanjut. Sabda pa ditoratu
tresnamu bakal kinawa mati. Remik Mas Toy. Pilar Tribudaya. RST Audio. Iya iya iya. Iya iya iya. Ketiling wong atiku nalikane sepisan ketemu Sepisan ketemu wong bagus dadi laku godo ati rinten siang dalu Kinerban jiwa raga ngundang rasa tumene sing kalbu lir nguyai segara datan bisa luluke atiku Suenggan ku ngenteni liwungi Ayo bapaknya ya iku antuk jambe kemana-mana dadi atinya wiji senadyan abot tak lakoni bokonge sing ora jengking sesuk tukokno bokong subalan bokong apa? bokong jaran Lho jarane sapa? jaran mau jaran Jaran goyang ket awan ra ono lho. ya iki kok diaturi to wong iso ndelok Diarep-arep. ayo ayo Sik to sabar. Ki jengking rada suwe gak apa-apa. sakake kancanem iki kok laturan nang 33 dina isean Tanggalane sapa? Ya Allah, cah iki cah. Sabtu ditoratu Sampai ring bawah. sliramu Sampai bawah. dada sisihanku Dadi ing sisiku mugi Gusti nilani tresnamu bakal kinawa mati. Injih sampun katuran. lho wis bar iki mau to Sampun, Mbak. teman limang sampun katuran niki mbok bilih bapak ibuke badhe ngersakaken lagu monggo Bu ibuke sing ngajeng niki lho ngantuk Bu Mboten. buke lho ora sing main kok ngantuk Mboten. ngandel mawon ya ya Ngersake mboke ae. tuan rumah pertemuan 2 enek Mas pertemuan 2 Mas ada pertemuan 2 iki sing piye lah aku kok ora roh iki ketoprak ya Mas lagu iki sing genang-genang ngono lho iki kok ora adela ya nggih napa Pak ngamen 10 ngamen 10 sapa iki biasane Susi ya oke kita goyang bareng lagi artisnya bareng Susi Malaka ka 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 merah muda dan biru rupa-rupa warnanya merah di Zuzi, di Zuzi.
Nggih, bakda niki tali kota nggih. Niki ku penyaine wonten spesialis piyambak-piyambak, Pak. Spesialis ngamen 10 ana. Spesialis apa tali kota nggih ana. Nggih, bakda niki nggih. Sabar nggih. Nggih. Ayo, ngamen 10 ya. Nggih, Mbak. Monggo Mas Men. Ada ngamen 10. Habis ini tali kotang. Mbok kotange sapa njaluk iki lho ya. Ya panggah, Mbak. Hey. Besar dari musik yang kita buat, kita menung di malam mencekam. Semakin kuat untuk melangkah meraih masa depan. Kini hatiku yang terdiam, sementara waktu terus berlalu. Waktuku tak akan sia-sia. Melangkah bersama-sama, melangkah bersama-sama. Ayo Rene. Bagaikan melihat bunga-bunga yang lalu kering dihantam kemarau. Disawer iki lho Jangan kau sayang. coba bangkit Ayo. dari mimpimu untuk memulai asa yang baru. Hey. Hati kecil kaum seniman, kapankah kita akan mendapat jawaban? Kami butuh jawaban dari sang penguasa, dari sang penguasa. Terima kasih Mas. Hati kecil kaum jalanan, hati kecil kaum pengamen, hati kecil kaum seniman. Ilal Tribudaya, Tetap jaya. Sakami ya. LST Audio, Oh enak Mas. Yongki Production. Oh enak lah Mas. Besar dari musik yang kita buat, kadang ku termelung di malam mencekam. Sadar pada diriku yang semakin kuat untuk melangkah meraih masa depan. Kini hatiku yang terdiam, sementara waktu terus berlalu. Waktuku tak akan sia-sia. Melangkah bersama-sama. Melangkah bersama-sama, bagaikan melihat bunga-bunga yang layu kering dihantam kemarau. Jangan kau coba bangkit dari mimpimu untuk memulai asa yang baru. Hati kecil kaum seniman, kapankah kita akan mendapat jawaban? Kami butuh jawaban dari sang penguasa, dari sang penguasa. Hati kecil kaum jalanan, hati kecil kaum pengamen, hati kecil kaum seniman. Iya, goyang yo. Spesial yang punya ngamen 10.
bersama-sama, melangkah bersama-sama, bagaikan melihat bunga-bunga yang layu kering dihantam kemarau. Jangan kau coba bangkit dari mimpimu untuk memulai asa yang baru. Hati kecil kaum seniman, sementara waktu terus berlalu. Kami butuh jawaban dari sang penguasa, dari sang penguasa. Hati kecil kaum jalanan, hati kecil kaum pengamen, hati kecil kaum seniman. Alah angile yo. Nggih, ngamen 10 sampun katuran. Iki ada atensi waken lho, ana mendua, terus ana tali kotang, bapake ndek wau. Jeneng sing nyuwun mau rencane nggih. Terus apa meneh mau ya? Apa mau aku kok lali. Niki diaturi tali kotang rumiyin nggih, duet kali bapake, Pak. Mboten. Pasrah bongkokan nggih. Bojo loro mendua kok njaluk terus kok duwe ora metu lah. Kok iso? Apa iki? 2000 nang mbok kipas. Badai biru, oke ditunggu. Niki katuran nonton tali kotang rumiyin nggih. Mak sing ngajeng niki ngersake lagu nek malih apa mboten, Pak? Halo, Bapak yang pakai songkok-songkok niku lho. Wis pokoke tomper sik ben iki. Anggol ibu sing ndek awan iki lho sing cerewet kok ora ndelokne to. Turu. Obati rinduku, oke. Sing budi sing nyuwun. Nomor loro iki. Nampi tali kotang nap. Ayo Mas Men. Lip sync ana iso lip sync. Apa biasane? Agem bapake lagunipun Pak tali kotang. Wujud tali sakotange saiki mbok ilang kisah aslirane. Lunga menyang endi tanpa pamit ra ngabari apa kowe karo aku iki Ora lali. ajan regane 6.000 iki wujud tresnanku apa kurang larang Lah kok ayu apa kurang larang pungkasane kowe ilang ning endi aku goleki tali kotang digondol wong. Iki Mas taline tak kondorake. Mergo bebareng merengake. Aku dijodohke malah karo priya siji. Wes cukup mong sakmene wae. Tukang Mas Andom Basuki aku ora bakal lali.
pati tali kotang sat tresnaku kan suci. Koke wujud tali sak kotange saiki ne lampu ilang sak slirane lunga menyang endi tanpa pamit ra ngabari apa kowe karo aku iki ajan rekane nemewu iki wujud katresnanku melu aku lah ayu apa kurang larang pungkasane kowe ilang ning ngendi aku goleki tali kotang. Kotang iki tak simpen tekane pati kali kotang saksi tresnaku kang suci kali kotang saksi tresnaku kang suci. Satu tembang tali kotang sampun katuran Bapak sampun nggih wong ngerang-ngerang nggih niki Bapak Ibu nek badhe ngersake ketoprak gila Tribudaya nomornya sampun teng andhap nggih. Dijamin murah, ledeke ayu-ayu, sing main yo ganteng-ganteng ayu-ayu. Lanjut lagi. Mergo pamundutan iki sing akeh banget ya. Kawin kontrak. Tamani terus. Oke, ada satu tembang mau apa ya? Pojaningse ya mau jalukane pertama bareng cahaya menyinari dunia. Kofene dhewe andene ya. Yang dari Pati selamat datang, yang dari Pamotan selamat datang. Oh Pak Lentangnya hati nggih. Iya. Iki nggih Sugeng Rawa kagem fan-fan Gilar Tribudaya ya, dari mancanegara dan mancakota dan manca kabupaten. Enek kabeh iki ya. Saka Pamotan lah Sempati. Wis tumplek-blek ning kene. Loh, kaget aku ya wis nang guriku. Ono kudu ngomong ah. Ada satu tembang request dari online ya? Iku lho Mbak ning panggung. Oh fanmu. Berarti niku oke santai bos sabar nggih. Urut nggih Mas. Pujaningse ya? Iya, diaturi. Oke, langsung diaturi Mas Min. Bocah iki nae.
karo sapa iki? Iya ana Mas Yung. Alah duet iki nyala. Ayo. Durhakane paku netro terus andulu Nadyan datang andani Nangis tumaking kabur Babar pacar pindo saka pinaban Sepisan anjalan kang asta Kaya wis andok suwarga Apa iya iki tresno Tresno kang sanyata Sang mustika ning asmara Sun ayo yen brengartiko Sun jawata mailang ono bakal tak pundhut Sepisan anjalan kang asta
krama Papa lunge sun kayu yon mrengartipo yen Jawa ngalilanono bakal tak putut kami Bareng Yomi Ramadhani. Wes ora usah sepot-sepotan ayo. Wes dalu, sudah malam ya, Dek ya iki. Waktunya bu. Mbak. Gak apa-apa iki los, tamane los ngasih jam 4. Anton obati rinduku Mas Men. Iki sing nyuwun duit Mas. Sing nyuwun pundi nggih Dek mau nggih. Sing nyuwun obati rinduku. Ku cinta, kaulah yang ku puja. Bila siangku terkenang, kala malamku terbayang. Datanglah sayangku, ku rindu wajahmu, walau hanya dalam mimpi, obati rinduku ini. Curhat Orang apa? wes biasa, Bo. Jauhnya jarak terbentang, takkan pernah jadi penghalang. Ku di sini mendoakan kau cepat pulang. Sesak di dada menahan rindu, sudah lama tak bertemu. Sepi terasa hatiku tanpa dirimu. Gilar tergoyang, Tetap jaya iya. Lah ya. Tak junjung. datanglah sayangku, ku rindu wajahmu, walau hanya dalam mimpi, obati rinduku ini. Jauhnya jarak terbentang, takkan pernah jadi penghalang. Ku di sini mendoakan kau cepat pulang. Sesak di dada menahan rindu, sudah lama tak bertemu. Sepi terasa hatiku tanpa dirimu.
hati rinduku ini. Soteng Indosiar. Jauhnya jarak terbentang takkan pernah jadi penghalang. Ku di sini mendoakan kau cepat pulang. Sesak di dada menahan rindu, sudah lama tak bertemu. Sepi terasa hatiku tanpa dirimu. Jauhnya jarak terbentang takkan pernah jadi penghalang. Ku di sini mendoakan kau cepat pulang. Sesak di dada menahan rindu, sudah lama tak bertemu. Sepi terasa hatiku tanpa dirimu. Sepi terasa hatiku tanpa dirimu. Mantap semono. Satu tembang obat rinduku sampun berlalu nggih. Niki ngaturi Bapak Pramono. Mas Arjun nonton sambil kemangi Mas. Gamelan. Bapak Pramono ngagem gamelan lah nggih. Arjune mboten enten nek. Loh, sambil kemangi njaluk DJ. Enak jak ngono. Piye? Sambil kemangi diremik no. Nggih sanggada damel nggih. Sambil kemangi. Panjaen sampun siap napa Dereng? Kula aturi jungkar, Pak. Yono gamelan Yono Arjen diseling ya no. Sambale kemangi
asal kemangi. Enak apa wong urip ana alam donya, yen wegah rekoso urip ra bisa mulya, kudangani ramalan ibune sregep nyambut gawe, aja lali gustine. Nggih Pak, nggih sabar sawetara nggih. Sambel kemangi sampun katuran nggih Bapak Sarmono. Saniki ngaturi Bapak sing saking Pati nggih, wonten lukaku. Ayo Mbak Susi ya. Lukaku. Kawin kontrak. Oke. Gilar Tribudaya tetap saya. Belum kering lukanya hatiku, luka bekas kau sakiti dulu. Tapi kini engkau kembali memohon, mengharapkan cintamu. Sebelum kau kembali padaku, baik puaskan dulu hatimu. Hei dari cinta ke lain cinta, Spesial buat Bapak sing saking Pati nggih. puaskanlah hatimu. Nanti baru kau datang padaku. Terima kasih. Sawer-sawer Matur suwun. Yo. Makasih. Ini jadilah olehku kasih pengganti diriku. Boleh joget damai nggih Mas. Tertib. Betapa besar cintaku padamu. Sebelum kau kembali Rokoke Mas, nek kena anakku bisa rana sik nggih. baik puaskan dulu hatimu. Dari cinta ke lain cinta, ku mohon puaskanlah hatimu.
jam piro ya? Jam 1. Niki diaturi 2 tembang lagi ya. Tapi separuh ya Mas ono. Apa mau? Kawin kontrak ambek sisa-sisa cinta. Pripun Bu? Dalam? Sampun. Sampun niki. Derane wis siap urung yo. Sampun. Nggih. Niki diaturi setunggal tembang malih kali ngrantos Doro putrine nggih. Sisa-sisa cinta, Mas. Ayo Mbak Yomi. Berpacu dengan waktu. Ayo Mi, gage Mi, ayo Mi, nang mulai Mi. Ada. Separahnya gak apa-apa ya. Ndoro wis munduk-munduk. Bila ku menatapmu, hatiku tak menentu. Oh, bila kita jumpa berdebar dalam jiwa, mengapa ini terjadi? Sungguh aku tak mengerti, sedangkan kita sudah berpisah. Oh, bila ku menatapmu, hatiku tak menentu. Oh, bila kita jumpa berdebar dalam jiwa. Iki apa toh? Cinta yang dulu pernah bersemi, sekian lama pergi, kini datang lagi. Masa sih? Sana di sini masih ada cinta, mungkin di sana masih ada cinta, sisa-sisa cinta di dalam dada. Oh, bila ku menatapmu, hatiku tak menentu. Oh, bila kita jumpa berdebar dalam jiwa, mengapa ini terjadi? Sungguh aku tak mengerti, sedangkan
sampun matur suwun. Sampun nggih Pak Bu. Anggen kula atur panglipur mbok bilih wonten klentang-klentu, kula nyuwun agung ing pangangsami. Benjing nimbal wonten teng ngablak ya Nduk ya. Ngablak nggonem Rembang nek badene ngali monggo matur suwun. Jangka ngene mas cinta opo sepengendro nalendro endro Ndara niki kok katone kok bunga atine niki lho, guyang guyu. Napa gara-gara mekake anyar? Ora kaya ngono kuwi lho yo. Pripun Ndara? Kuyang-kuyu kaya ngene yo. Wong mergo aku ki saiki wis duwe putra loro cacahe sing kaya ngene. Nggih. Saumpama kowe ki ra yo mesti wae iki senengane. Angge seneng mau anak dua. Lah iya mulane saka kuwi yo. Lho iki ngopo to? Dadak gremang-gremeng kaya ngono. Kiki kepengin. Mboten Ndara. Iya. Nggih. Lagi mau podo lagi ngopo to? Demi nembe damel langen suka sawetawis Ndara kula pretoten terus ayo yo sajene ndak kurang piye iki lah. Podo gawe suka parisuka. Leres Ndara. Gawe seneng ing atimu to yo. Ayen kaya ngono yo. Wong aku kepengin banget pitakon marang sliramu. Ngati sliramu ki gawe suka parisuka. Apa yo gaweanmu ki mau wis kok rampungake to yo. Oh, sak menika sampun rampung Ndara. Bakdo mbah-mbah, bakdo masak, nyapu ngepel sampun sedanten. Lah nek kanca kancamu ki rak yo akeh banget to yo. Nggih. Ora mung kowe dhewe. Mbok kok do ilang dhewe-dhewe Ndara. Lah sing paling kudune kula wentak ki rak yo sliramu to. Pun angel kandhanane niku kok. Dhewek niki kaya ngono lho yo. Pun angel sulit. Lah nek kok ya aku gumun banget lho yo. Lah kok gumun to, Ndara? Lah saben iki ora kaya ngono kuwi lho yo. Yo. Dalam. Nek rumangsa seneng banget sawise siap. iya mas Ndara, Ndara. Aduh, iki Ndara. Pratarono genes wicarane